Mega Prastiwi. Mega Prastiwi. Mega kuwi nggone dhuwur. Mendrung. Prastiwi. Ya ta? Prastiwi kuwi peristiwa kejadian yang sesungguhnya. Kenyataan nek kowe iki senajan cilik ning atimu gedhe, senajan saiki cendhek rene jenenge nganggo mega, jiwamu kuwi jiwa yang tertinggi. Tinggi. Ngono lho, Nduk, iso amor angin, tegese dapat dan mudah menerima informasi yang sebenarnya. Iki niku mang wejang, Mbah, niku sok ngelek-elek awake dhewe. Aja lho. Maksudnya ngelek-ngelek awake dhewe piye, Mas? Aku ki gurung ngene, aku ki gurung ngono. Cilik ati. Enggak boleh cilik ati. Ora kudu tak eling-eling sok nganti tekan jal apa telat tekan wancine janur melengkung ngono lho kuwi. Angger. Nah saiki ya didalani sik ya, Nduk. Ora kesusu ya. Masmu ben kuliah dhisik ya. Heeh. Rasake asa apa-apane. Nek rasake saka apa-apane kepi ta? Nek swara. Lah, wah kowe iki sing tuwa ya ora tanggap. Nek ana Mas Putu dalang wis ngendika ngono kuwi kepengin ngalap berkah. Oh, lak ngono. Ngalap berkah karo panjenengan. Heeh. Ora ketang sak telesepan. Kok sak telesep piye to? Sing kros tau mlebu ning awakmu apa wae? Wah. Manuk. Werna-werna. Panganan kuwi lho. Oh, panganan. Nah, mau ora ana kacang. Ono telo goreng, ono telo, eh telo, ah telo, neng sereti pak, eh seret, ojo samar aku sing nggowo hand body, eh lengkap, kok apa hubungannya telo karo hand body? Sereti non, neng masih makan. Sono maneka warna petang udyono nang mansa sa banyo kang su merat kenyareng teco lewat sireng adet oh wimbo kekandam reng
Sembang pun ya kimbing iki
awake dhewe dikancani karo pepundhene awake dhewe ya pepundhenmu sapa Mbah Mbah Ki Warjudi karo Mbak Yuku Mbak Anik Blorong iya ambu-ambune Rioni aja ngono mah garwane melu lho ayo minggu guyon kok ya nduk ayo wantine tenanan ya ora apa-apa ayo monggo jumeneng Mbah Warjuti sepati kanca-kanca aku serampat oh iya serampat ya mah heeh serampat ora apa-apa iya Sugeng dalu Mbah Warjudi. Sugeng dalu. Mas Putu. Nggih, wah jan. Saya suwe brengose saya sekepel. Anggih niki. Anggih. Repote dadi wong bagus niku. Repote. Repote dadi piyayi bagus ayo jan ngoten niku. Ayo nganggo sithik ngono. Mas Warjudi. Anggih sih. Kula niku Mbak-mbak bintang 7 gitu. Nggih. Tapi ini nantang untune maju sing men cuti kula akeh Mbah. Wah nggih kathah kaya ngene. Niki wonten anyaran teko. Nah niku ta. Aku anyaran to, Pak? Eh? Anyaran. Anyaran ning pindahan. Pindahan saka ngendi? Parang Kesuma. Iya. Walah kaya saka Parang Kesuma. Goleki goleki kamerane. Kamerane kang nonton ngriku. Nah, aturaken sugeng dalu Mas Dalang. Mbak Ani pripun kabare? Nggih ngeten iki. Suwe ra ketemu saya. Saya ginuk-ginuk ngeten iki. Setulegi. Setulegi. Setengah tuwa lemu ginuk-ginuk. Wow. Aku yo urung tuwa banget to, Pak. Kena nggo reban. Kok nggo reban maksudnya pripun? Lho dibeleh terus didom-domke ngono ki lho. Padoke sapi wae dibeleh terus didom-domke. Lho ora yo dapuk amu ki rak betari Andini to. Apa kuwi? Andini ki sapi. Nggih. Kuwi nggo tumpakan Bathara Guru. Ki sapa sing pengrawit berjiwa guru sing arep ngalap berkah? Tumpaki ayo. Ayo oh, Leros. Berarti sapa sing gelem numpaki aku berarti bakal entuk berkah. Nah, betoro... Orang perkara nggon li numpaki. Bathara Guru numpak sapi. Nggih. Kuwi nek sing berjiwa pendidik. Nggih. Guru. Kuwi kudu iso ngereh karakter hewani. Weh. Contone. Lah iya Bathara Guru kuwi. Oh, kuwi mau. Heeh. Kuwi lambang. Nggih, nggih, nggih. Iso ngereh, iso menata
sing karakter-karakter hewani. Nggih. Lan iso nata sak wernaning kewan ning alam donya. Nggih. Tresna sing seneng wedhus ngingu wedhus. Nggih. Sing seneng sapi ngingu sapi, sing seneng manuk ngingu manuk. Nek ya dopeni ora mung dinguthok. Kudu dipakani. Lah kowe duwe manuk ya tok teladung terus. Ha minggat manuk. ketemu neng manukan. Manukan. Yeah. Jadi aja salah tompo, aja salah persepsi. Nek Bathara Guru numpak sapi kuwi njur filosofinya aing-aing ora. Ning dilambangke supaya awak dhewe iki iso nata pikir. Iso nata kanca sing duwe watak sapi sing endi? Sing duwe watak wedhus sing endi? Sing duwe watak macan sing endi? Sing duwe watak manuk sing endi? Kathah sing duwe watak babi kok. Babi niku pripun, Mas? Nek babi niku pripun, Mas Dalang? Ah ya wis apa-apa wis digasak tanpa pikir panjang. Teng mriki nggih wonten. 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 Wonge ya teko. Wonge ya teko. Ya iki perlu dilerekan. Ditemukan solusinya. Iya. Apa sebabe kok babi iki kurang diminati ya to? Mergo sing dipakake kuwi turan-turane nggone wong dodol restoran kae. Barang wis basi-basi dipakake babi. Nah nggih. Aja meneh kok barang babi wong teleke dhewe-dhewe dipangan kok babi. Oh nggih nggih. Ha mulo beda karo babi ingon-ingon kon sewu lho ora. Ora setu dibanding ya. Nggih. Ora kok apik kene apik kono, nggih ora. Nek babi ingone-ingone sedulur-sedulur bali. Nggih. Kuwi pakanane ya sing resik-resik sehat. Sayuran sing resik-resik sing apik-apik mulo rasane daginge ya beda. Oh, nggih. Nah, ala becik bener luput kuwi gumantung apa sing mlebu ning awakmu lan awakku. Nggih, betul, betul, Pak. Nah, sing kros tau mlebu ning awakmu apa wae? Wah. Manuk. Werna-werna. Panganan kuwi lho. Oh, panganan. Nah, mau ora ana kacang. Nggih. Ana telo goreng. Ana telo. Heh? Telo. Nah, telo. Ning sereti, Pak. Heh? Seret. Aja samar aku wis nggawa hand body. Lengen. Kok apa hubungane telo karo hand body? Telo kuwi dipangan ben marake wareg, hand body kuwi nggo pembersihan. Gue ngresiki awake. Ketoke udu ngono iki, Pak. Aku udu ngono ya. Kelingan profesimu. Iki lho, suguhan iki wis muni, kacang. Kacang kuwi pangan sing ning jeron bumi. Jeron bumi iki ana pangan, telo ya jeron bumi. Emping kuwi sing tememplek ning uwit. Woi. Dadi sing tememplek iku kudu dihargai. Oh, nggih, nggih. Kowe nek kowe ora menghargai karo panganan sing tememplek, iso didoi rezeki. Napa nggih? Contonipun contone. Contone kuwi lemper. Nek lemper? Lemper kuwi le ngalem nek agek memper. Iya ta? Kaya nek ora memper ora dialem. Lah iya, Lho, mbuh memper mbuh ora ning nek Mas Putu Dalang Yusuf Ansori iki tak alem. Lah nggih, kudu dialem mau apik. Yusuf iki nek mung tembange lho. Napa? Kuwi nama Nabi Yusuf kuwi nabi sing bagus dhewe. Weh. Nggih, betul. Ansori. Nggih. Iki tegese sahabat Nabi. Nggih. Ya. Biarpun ini kelahiran Gunung Kidul, tapi dari sanana sudah diciptakan bahwa besok ini akan menjadi sahabat Nabi. Carane ngaji nganggo wayang kulit. Oh, lak ngaten. Iki saka pahamku. Bukannya kok aku menyamakan Mas Yusuf Ansori kaya disamakan dengan Nabi, bukan. Tapi ini nama yang terkandung dalam hidupnya si dia. Oh, nggih, nggih. Awak dhewe ndongake. Supaya Mas Putu Yusuf Ansori kuwi didadi dalang kuwi yo awet. Amin. Amin, sehat. Sehat, nggih. Laris. Laris. Iso dadi sarana dan prasarana mengembangkan ekonominya teman-teman pengrawit dan waranggon. Lah nggih, betul sekali. Dadi tok sumbering panguripan wong sakmene kuwi saka Mas
Utu. Nggih, Mas Dalan. Mangke mboten, Mbah. Sorry. Sedaya mlampah, kula tanpa yoga-yoga niki ya ora mlaku. Yoga nek ora ana dalange ya nabu ya apa kesebaya nuyun lho niki. Nggih, nggih. Dadi sedaya niku menjadi satu kesatuan. Tembene mengke kompak niku sing dadi kuncine. Nek miturut kula niku. Nek betul ngeten niku, Mas. Nggih. Awake dhewe Mas Putu, kula piyambak, kula panjenengan sedaya kanca-kanca lan para penonton. Kudu tanggap ing sasmita nek donya khususnya Nusantara wisih mbutuhke dalang wayang Purwa. Nggih. Iya ta. Iki rak mergo hasil saka Mas Putu ki anggone sinau ki tenanan. Nggih. Lah, berarti kuwi menyiapkan wadah rejeki. Wadahe ya kuwi mau pagelaran wayang kulit. Nggih. Sapa sing dawuh nek bocah kuwi sinau sing tenanan? Tak ora ana. Nggih. Iya ta? Tukul dari hati. Tukul saka karepe dhewe. Nggih. Betul. Ono kuwi iki kudu diregani. Kudu didongake, didangir, dirabuk, diopeni supaya iki engko iso dadi gedhe. Nggih. Metu godhonge, metu kembange, metu wohe. Metu wohe, metu buahe. Ngono iki diopeni. Diopeni. Oh, buah iki wingi sore wayang nganggope kaya. Ha iki. Iki wong sing ora sadar iki. Ngene iki aja ngono. Lah nek cara dene semua orang itu berpendapat beda-beda. Ya, contone siji Pak Giono. Pak Giono niku pripun? Iki Pak Dukuh Kunden. Nggih. Oh, nggih. Loro iki Pak Basio. Pak Basio. Iki dagelan. Nggih. Loh, oduh. Dagel iki waras ora edan ya ora. Oh, lah ngoten, nggih. Tengah-tengah. Iki Dukuh menuan. Manuan. Manuk apa? Ora menu, manuk. Oh, manuk. Nggih. Sing menuk bojone. Dukuh. Manuan terus sing ngomong tiko Pak Dukuh juga. Nggih. Ana kaitane apa Pak Yoga kok nimbali Wiyoga sak dalange? Nggih. Ya niku. Wiili nuwe. Nggih. Punya ilmu sing kliwat, ilmu sing luwe. Nggih. Yoga kuwi meditasi. Meditasi. Mendekat dengan Yang Maha Kuasa untuk ngayomi rakyat sak badukuan. Jaten. Dadi iki ora mung Pak Yoga ning iki ratu gustine warga sak pedukuan Jaten. Nggih. Oh, nggih, nggih. Nah, iki Pak Basio iki ratu gustine warga sak pedukuan Manukan. Pak Giono kuwi ratu gustine wong sak pedukuan Kunden iki ratu. Oh, ratu. Berarti kudu mimpin wargane. Lah nggih. Nek nganti ana dukuh kok isih padu karo sing wedok. Lah berarti? Berarti kuwi tersenane tenanan. Tenanan. Padu kuwi bumbuane wong omah. Lah nggih, wong nek ora padu ya mulus terus ya yo malah manunggal. Nggih. Le arep ngaturi Mas Putu dalang Yusuf Ansori. Nggih. Saka Gunung Kidul. Nggih. Iki piyayi telu kuwi manunggal. Bersatu. Bersatu siap tombok. 95% dana swadaya saka warga masyarakat telung pedukuan. Elok, berarti elok, ini tiga pedukuan bersatu. Iya, bersatu. Terus ana para pangarsa-pangarsa ning praja sing mbiyantu. Oh, ngaten. Ana iki urut iki pendak taun. Saiki ning Kuden. Nggih. Terus sesuk taun ke depan sok ki ning Janten. Janten. Nggih, kula wau pun krungu-krungu nggih. Manukan. Ha iki sesuk ning Janten ki mesti dalange saya apik, wong wis mundhak setahun. Nggih. Sok kabeh diundhaki ngono. Oh, ngono. Dagelane? Dagelane? Dagelane. Iki aku ki mengandhake. Sok taun sing keri ki tiba ning padukuan Janten. Nggih. Dalange Mas Putu Yusuf Ansori. Nggih, betul. Terane wis mundhak setahun ki sesuk dundake. Dundake. Heeh. Nek dagelane? Wah, kowe iki ora gateke. Lah, piye to? Dagelan. Heeh. Kuwi jeneng dagel ki waras ora edan ora. Terus diundake ya syukur nek ora ya gebangetan. Tak ora sah ngarani di diundake apa ora wong Pak Dukuh kabeh warga ki wis do preso. Lumo. Nggih pas pas dolan teng gubuk kula niku nggih. Pak Neniki Pak Dukuh
saking Kunden, saking Manukan, saking Janten niku nggih teng gubuk kula. Niku mboten ngenyang sama sekali, langsung di DP. Oh, langsung digilir ya. Nggih. Eh, oh kok digilir piye ta? Weh langsung di aku ra digilir. Heeh. Maksude neng nggonku, Pak. Oh, nimbali to. Nggih, nimbali kula. Nek urut kok sing isi limbukan. Ora terus aku digilir karo Pak Dukuh telu ngene iki yo teneh. Nah, anak upah mengerti aku dereke melu urutan gari dewe. Entuk koret-koretan. Entuk lapangan. Oh, lapangan apa? Bukan nganggo bal-balan. Olahraga. Iki lho ngaturke panuwun karo warga tiga pedukuhan wis nganakake kirab budaya. Iya. Satu gunungan dikirapke untuk tiga pedukuhan. Nggih. Sesuk sing keri, taun keri iki harus ditingkatke gunungane ora mung siji. Pinten? Telu. Telu. Heeh. Ada penak loro lho, Pak. Gunungane penak loro. Apa? Lah nek telu terus piye arep? Nggone ngendi? Lah nggone ngendi nek telu? Lek ngadae piye? Iki anu wae, ora usah ngrembug penak karo ora. Lah ya sapa anane kuwi digunakake ngono. Oh, nggih. Gunungan kuwi mu akeh siji. Oh, nggih. Sesuk gunungane digawe telu, ketok le pedukuhan kono kuwi duwe adek-adek. Adek-adek gunung. Nah, gunung. Gunung kuwi ingkang dadya gegunungan ing carita, ngono kan. Betul. Ing padukuhan Kunden sinten to jejuluk ira? Inggih menika benipun Sang Prabu Dukuh Giyono. Oh. Mboten dangu malih badhe kendel ngono. Purna tugas kuwi lho. Oh, tak kira pikiranku wis tekan ngendi-ngendi. Oh, alah nggih. Purna tugas. Kuwi wis nyontoni sing awek-awek. Apik. Eh, sing ingkang apik-apik. Jenengan wong ning ngendikan pripun? Ha iya. Iki wis nyontoni karo warga, karo dukuh Menukan, karo dukuh Manukan, karo Jaten ki wis nyontoni sing awek-awek. Apik-apik. Kurang jajal iso. Jajal meneh. Jajal meneh. Heeh. Mbok wedangan sik. Gilo, wis nyontone gilo. Adiku utawa pernah anak, pernipun pernah adi ya to. Nggih. Adi Basio. Reh ning aku wis arep purna tugas. Nggih. Mongso bodho lemu ngembangke rakyatmu sak padukuan Manukan. Nggih. Nadyan aku wis arep leren purna tugas ning aku isih ngawat-awati. Nggih. Nek perkara tombo maton kira-kira aku kuat ya bakal tak ewangi. Le ngendika karo aku mau ngono kuwi. Ngeten niku. Heeh. Oh. Waton Mbak Yumu kuwi lilo aku ya lilo ngono kuwi. Nggih, ha nggih niki. Nggih. Adikku Yoga. Nggih, Bapak Yoga pripun? Kowe pedukuan Jaten, sejatining asmamu Yoga yang berarti meditasi, dekatkanlah rakyatmu kepada Tuhan Yang Maha Kuasa agar rakyat sedesamu, sepedukuanmu diselamatkan oleh Tuhan sendiri. Amin. Amin. Oh, kowe. Oh, iki manunggalan. Nggih. Manunggalan antarané telung pedukuan mula dengan nimbali dalang Mas Putu. Mas Dalang, nggih. Mas Putu. Yusuf Ansori nenggon arti wajah Nabi itu, Nabi Yusuf itu Nabi yang paling cakep, paling bagus. Betul. Ansori itu sahabat Nabi, berarti ingatlah kepada tuntunan agama. Larase slendro parete songo. Apa? Lagune pepeling. Pepeling. Rukun ya rukun, kerja bakti, kerja bakti. Ning urusan agama tidak boleh dilupakan. Tidak boleh ditinggalkan. Tidak boleh ditinggalkan. Nggih. Bowo. Nggih, coba. Dandang gula. Dandang gula. Nano nano. Nano nu eno. Berarti nano nano. Kuwi menggor tindingane ning lagune. Cakepane. Lah aku jare kon melu sampean. Sampean guruku lho. Emoh nek melu aku. Lah ana yo jebol kasurku. Lho nek kowe memeti. Gak aku. Kaya pitik. Wegah ki nek rung cocok rembuke. Nek wis yo tambahi lho Mas engko ngono. Imbuh. Imbuh. Iki pepeling dhisik. Nggih.
Ah, Bowo. Nggih. Suaramu apik kok. Napa nggih? Ah, engko nek suarane nggon medhit rada silang ngene iki lho. Ha. Ngeten iki. Heeh, kuwi medhit tekan suara suara medhit ngono lho. Rukun. Nono. Rukun Islam. Iya, lek terus. Mentet berarti. Heeh, iki dikempet. Kang lima pun niki. Terus niki tesik mentet. Eh? Tesik mentet. Ya ora ketok nek ora sopan kuwi kaya kleb kaya klebon orang-orang. Terus jenengan. Eh? Jenengan no? Aku. Piye? Lah. Aku. Nggih. Lembar. Lah iya mau. Ning aja tok ngetke rupaku. Isin aku. Iya iya. Kula mboten ngangetke. Cakepane muni piye? Tindakno. Iso ora kok kaya melompong banget. Sedeng. Aja ngeceng anu kuwi to, Pak. Ya nek sing ngapik ngono. Katin tak no, kok nggak kaya marmut tuh jenengan? Mering poro sesama aja pada ditinggalke. Rukun Islam puniku syahadati kang angka siji. Genti kowe kang angka loro salat dene kang telu napa kowe mau Ramadan nindak napa so. Kok Mas terus ket mau gemujing terus napa Mas? Salah tingkah ya Dek. Kangen apa Mas? Ora kangen apa Mas? Glewo, glewo langsung. Selama iki Rosa kok kaya andalane. Sinten? Rosa pun. Oh, Rosa. Royalty to. Eh, Mas Dalan. Sanggo wangine iki mangon banget iki. Ha jenenge ngrasake lehku nembang. Ngrasake lehmu nembang. Ngrasake asa apa-apane. Ha, nek nek Mas. Ngrasake saka apa-apane kepi ta? Nek swara. Lah, wah kowe iki sing tuwa ya ora tanggap. Nek ana Mas Putu dalang wis ngendika ngono kuwi kepengin ngalap berkah. Oh, lak ngono. Ngalap berkah karo panjenengan. Heeh. Ora ketang sak telesepan. Eh, kok sak telesepan piye to? Ilmu, ilmu seni ngono kuwi. Nek yo kata-katane iki aja ngono kuwi to, Pak. Tegese. Sak telesepan iki nek kanggo kuwi. Nek wis yakin, bakal nemoni selamat neng ngendi papan. Ya ta tegese selamat iki mapan selo selaning sak imet wis selamat. Mangka selamat, mulih selamat. Mangkat selamat, nyambut gawe selamat, mulai selamat kuwi dungane simbah-simbah arep mangkat mayang ngono kuwi to ngedruk lemah ping telu. Ngono. Oh, ya ya ya. Nganggo sikil kiwa. Sikil kiwa. Mergo kandange nyawa kuwi ning jempol sikil kiwa. Sikil kiwa. Anggere iki maksud ngono kuwi. Heeh. Konjur hanyep kabeh. Hanyep kabeh iki wis iki ming gara esuk apa sore. Aja meden-medeni ngono kuwi. Tegese esuk pas sore nek esuk ki biar padang, sore ki surup. Oh, nggih. Heeh, surup surya. Ramadan nindak napasa papat yakat kalimo ibadah haji. Kur.
Rukun Islam sang purno. Iya, mangga. Mangga. Nandut ge. Mas Kimpul. Kompake kok ngene kok. Kompak.
Tumpah tabuane rampak. Nih, tur apik. Nah, pas. Nek ana cak-cakan nyambut gawe sing kau ngene iki, cara wonge dagang. Iki nek ana wong tumbas mesti ora nyang-nyangan. Nggih. Lah nggih. Mentes sak. Oh, nggih. Sampun. Pokokipun sami cekapipun. Oh, ngaten iku. Ki, ya. Agama aja ditinggalke. Nggih. Sebab wong urip nek tanpa agama kaya wong lunga ora ngerti dinah. Ora nganggo dinah mongko sing tok parane lho ngerti nggone wis piye. Yo lah nggih. Iya, heeh ora. Betul. Nah, sedulure Pak Giono. Kuwi wadon. Wadon. Putri jenenge apik banget. Sinten? Sarinem. Bu Sarinem. Nggih. Iya wong pajangan kene. Oh nggih. Dipek wong pajangan kene ora gelem. Terus sregep ngaji? Nggih. Sregep sekolah. Sekolah ini nenggon kedokteran, nenggono sarjito, memandikan jenazah. Wah, kok medeni? Lo. Oh, tegese memandikan, membersihkan orang yang meninggal dunia dengan ikhlas lillahi ta'ala itu pahalanya akan besar. Sebabnya apa? Bu Sarinem kuwi ingin keluar dari karakter anak-anak perempuan desa Pajangan yang dulu itu kurang maju. Sekolah neng Jogja. Nah, entuk bojo kanca sekolah. Sekelas. Lunga saka Pajangan neng Jogja mendirikan usaha. Usahanya? Dadi juragan. Juragan apa? Angkringan. Juragan angkringan. Oh, biyen ya agak melu. Sakniki pun madeg dhewe. Madeg dhewe. Nggih. Lah saking ora kuwate nyuruh angkringan mau sing kakung. Meninggal dunia dengan sukses. Bu, lu kok sukses? Kok meninggal dunia dengan sukses? Tegese sukses kuwi sing ditinggal meninggal dunia kuwi wis sukses usahane. Oh, lak ngaten. Ki mergo kersane Gusti Allah ya ming tekan semono, ya ta. Ning Bu Sarinem kuwi tatak tawekal ati baja. Nggih. Ora kepengin rabi meneh. Kepengin nyekolahke anake sing tingkat sarjana. Duwe kanca ning kono saiki uripe ora ning Pajangan. Nggih. Ning Pringgolayan. Teng Pringgolayan. Entuk kanca padha ayune. Nggih. Jenenge Sarikem. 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 Kuwi nek karo aku nek dadi Kakang Adi wangun. Lah kok padha dine ora iso mingkem. Aji sing rawuh ning guboku kuwi ya Bu Sarinem kuwi. Diutus Pak Giono. Oh. Nah, sing surasane lakon kaya ngono, sapa sing gelem maju? Sing sekolah, ayo to. Maju. Pedukuhan ngendi sing kira-kira rakyate kurang maju sekolahe? Ayo Pak Dukuh ngelingke. Padane ngono kuwi. Terus nek arep nganakke apa ki keramaian ngene iki, gawe panggung, gawe tarub sakmene jembare kudu nganggo kerja bakti. Iya, nggih. Kanthi ikhlas ila legawa, ana lagune lho kuwi. Napa? Napa lagu wajib mau nggo lomba ning ning kono ning anak-anak sekolah. Iya, napa niku? Gugur Gunung. Gugur Gunung. Larase pelek parete barat. Barang. Ki. Ini ki wiyoga, wi punya kelebihan yoga meditasi. Oh iya. Wiyoga ki nek lenabuh gamelan wis iso kaya wong meditasi mesti angel klerune. Nggih. Kerep lupute. Nggih. Waduh, Pak. Kuwi apa-apa ki nganggo dirasake ngono lho niki. Lah nggih, kudu dirasake nek ora dirasake ora kepenak. Nah, ya nek isih iso dirasake nek kowe iki kaya mbuh. Ya tetep tak rasake ya, Pak. Gendinge iki lho. Ya tak rasake mau nembang pepele iki lho tak rasake. Putu-putu waranggana ki ya ben nembang. Lah nggih. Urip kabeh ngono ora ono. Nggih. Wong nggih enten sing nyuwun eling-eling Banyumasan. Nggih. Nggih. Caping Gunung. Sareng-sareng nggih. Putu-putu. Ayo masuk nggih. Gugur Gunung. Nggih.
nyarani pamundutan wau eling-eling Banyumas terus caping gunung niki patah sangat wau. Nggih niki napa riyen eling-eling Banyumas riyen nggih? Nggih anu wae sik caping gunung riyen. Caping gunung. Monggo kalih marang gonten. Sinten niki Mas Dalang? Wis manut jenengan wae. Kula. Heeh iki supaya ora ketemu tak kon milih. Oh nggih. Marang gonten. Nggih. Marang gono. Marang gono. Wae pasake kaya ben sedina sedinten. Semangga senggonten. Dek Mega. Oh, Dek Mega ya. Sik sing asmane Dek Mega ki sik endi? Sik niki. Cuwilik niki. Wah, cilik kok kae kadigdayan niki. Nggih. Monggo diaturi. Pancen bener. Aja meneng. Nggih, monggo Dek Mega. Yo, sepatu kanca-kanca. Niki kalian sinten meleh? Lon. Kalian sinten meleh? Niki mau lagi. Satu. Yo, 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 yo. Tambah wayu nih. Dhisike Mbak Anik saben mendak-mendak Mbak Anik ndereke kula mesti cah iki izin. Heeh. Lagi pisan iki. Lagi pisan iki petuk. Pas ning prambanan iki. Oh, petuk. Berarti dua kali ini ya. Iya. Yeah. Tiga kali ini no. Asmane sapa, Mbak? Kula, Pak. Nggih. Si Mbah kuwi. Hati-hati nek karo Mbahku. Hati-hati. Sok nyembur. Wi berbisa kowe. Aku ulo kok, Nak. Kula Mega Prastiwi. Aku ulo nek kae ronge Mega Prastiwi. Mega Prastiwi. Mega kuwi nggone dhuwur. Mendung. Prastiwi. Iya toh? Nggih. Prastiwi kuwi peristiwa kejadian yang sesungguhnya. Nggih. Nek nglegono prastawa. Ya ta prastawa iki cetha jelas. Nggih. Ha kae sok sastra pedalangan kae mung do waton apal. Ih, sampun prastawa dawuh dalem pareng nyuwun pamit prastawa iki. Prastawa iki cetha jelas ngono lho. Nggih. Ha menika wonten prastawa, jari prastawa iki peristiwa. Peristiwa okay. Kejadian. Padahal kamangka prastawa atau prastiwi itu adalah kenyataan. Kenyataan. Nah. Kenyataan nek weki senajan cilik ning atimu gedhe senajan saiki cendhek rene jenenge nganggo Mega jiwamu ki jiwa yang tertinggi. Tinggi. Ngono lho nduk, iso amor angin tegese dapat dan mudah menerima informasi yang sebenarnya. Iki niku mang wejang Mbah niku sok ngelek-elek awake dhewe. Ojo oh, dong. Maksudnya ngelek awake dhewe piye, Mas? Aku ki gurung ini, aku ki gurung ngono. Cilik ati. Enggak boleh cilik ati. Enggak boleh. Ora kudu tak eling-eling sok nganti tekan jal apa telat tekan wancine janur melengkung ngono lho kuwi. Ha nggih. Nah saiki ya dijalani sik ya, Nduk. Nggih. Ora kesusu ya. Heeh. Masmu ben kuliah dhisik ya. Heeh. Iki maksudnya nyritake sapa to? Kok masmu ben kuliah sik sing dituju Sedulure Mbak Mega ki bendo kuliah dhisik. Oh, lha iki men iso mendapat pekerjaan ra iso membantu Mega iso kuliah ngono lho. Lulusan SMP SMA. Rumah sampe anggapmu apa? Ora. Cok dolan nggonku tak ajari ben rada kendel ngono. Ya Dik ya. Heeh. Kowe nek nang kono diluwang diwulang anu kuwi ilmu bubukan luwing. Apa? Napa niku? Ora sang lho kuwi ilmu pelet to. Heeh. Oh ora dipelet ngintil ae ngono. Ngintil iki nek sih cilik. Lah nek sih gedhe yo. Trepong. Ya. Anu bawa ta nduk ya. Heeh, suaramu mesti apik. Saben bengi. Tarik napas, simpan, keluarkan. Jan.
Jos cenggelengane Mas Roni. Ya. Diulang, tarik napas, simpan, semburkan. Semburkan. Belum saatnya, Nduk, ya. Semburkene oleh kuwi mbahmu kuwi lho, Nduk. Sembur iki. Mau aku tak nek ke nyembur anggap ulo saiki arep disembur. Heeh. Malah syarat nyembur malah dek mega dhewe. Iya, tapi semburan yang menyejukkan. Apa wong nyawang kok ngene ora gogrok atine tak delok wae. Purun Mbah kula sembur wau kula bar makem terasi. Heeh. Singkal. Aku gelem tok sembur ning mingkem. Pripun nek ngoten iki? Ganti alat. Karo. Lho tegese nganggo semprong apa nganggo apa ngono. Oh, tak kira iki. Duh, jane ora ngono kuwi jane. Tujuane iki ora ngono kuwi. Apa-apa tak ukur nganggo klambimu dhewe. Duh. Yo, mari. Diulang tarik napas, simpan, keluarkan. Yen memacat. Among karo Janor kowe ya hey. Ya janur kuning kuwi daun yang bersinar ya tentu heeh apik kuwi nek iso nek siso nek kowe ewuh nganggo janur ya nak nggih tak gaweke pepetan manuk ya ta sing gedhe apa sing cilik nak. Lah sedamane sik gedhe Mbah men ketera. Oh ngono, sing gedhe ya. Kok janure loro nek gedhe. Nek siji. Lah nyuwun sedengan mawon. Sing sedengan? Nggih. Nek kowe iki blarak. Kok blarak? Blarak disampirke. Mae cerak. Ora ngampirke. Oh. Ndak nyuguh. Monggo Mbak Mega, apik suaramu nduk alus. Dikarepi ngunjuk wedang susu jahe ya nduk. Lah pripun napa men? Lah cepet berkembang. Napane sing berkembang? Sudah tak takon. Pita suara. Pita suara. Heeh. Oh iya. Nglokor. Lho sing disane pake nggon tembang sinom sok nggo gandrung kae lho nduk. Nggih. Gunung kembar mungging jojo ngono kae. Jane utowo. Syarate anu ngombe susu jahe. Susu jahe. Sedina ping telu. Ben berkembang. Heeh, kok njur berkembang. Ganti ukuran kowe sesuk terusan. Ngendine? Ukuran 38. 80 semidak. Aduh. Oh, apal meniki tahun nuko. Mas dalange, Jan. Ya ngger apal. Wiwin niku dodolan wero. Oh, ngoten. Wero iki apa ta? Selawe loro. Jan. Wero kuwi sing dipeme loro juga siji. Tak nggo rau bocah ben kepencut. Aja digagas, Dik. Wis kepencut malah mbokne. Ya, yeah, mangga dilanjut. Mangga kentosan nggih, Mbah. Hmm? Kentenan. Kentenan jenengan. Aku muni piye? Nembang ta ya, Mbah? Ha iya, muni piye cakepane? Panas. Panas. Nggih. Udan? Heeh. Udan-udan ki apike ngopo? Ngiyup. Ngiyup. Ngiyup ning kendi? Ngisor ning meja, mongko mejane do bolong. Ya ning ngisor sing nggon iup-iupan kuwi. Iya, kuwi engko ana cerita sing tiba ning ngisor sing tak goleki dhuwur. Traca. Iya ta? Heeh.
sing tiba nang ngisor. Heeh. Sing tak goleki dhuwur. Kuwi trocoh. Trocoh. Nah, sing trocoh apa nih? Gendeng. Gendenge. Oh, gendeng. Ah. Panas hutan. Udan panas, panas udan aling. Capeng gunung. Dukuh kunden Pak Basio dukuh manuan Bapak Yuga dukuh jaten Terima nunggal nganak kewayangan Dalange Mas Putu Yusuf Ansori yeah. Masuk tuku sego sewungkus lima duh Mbak Mega putrane sapa sekolah dalang kanggo nglaluri budayane aku kabeh padha ndongake warga telung padukuan lancar rejekine Duh Mbak Mega apik swarane aja mangkelor atine yen geguyonan karo kancane Duh Mbak Mega tak dongaake besok gede dhuwur sekolahe lulus sarjana nggawa ijazahe gawe seneng marang wong tuane wong tuamu Mbak Mega kowe yo ngerti kuwi ingkang Mopen ilang ragati sekolahmu bisa nganti dadi Duh Mbak Mega pinayungan dening Gusti. Bener sembah nuwun nggih Pak. Mbah
Mbah aja, Pak. Mbah Kakung ngono. Siwa. Siwa aja siwa. Kakek. Berarti terus kita tekan ngendi ki manduk tembange? Matian. Watan sarta. Oh,
sekarang bisa. Sampai gedung pun disentikani kayak niki mau sing eling-eling Banyumas sak gending niku terus kalau tak terus kayak lakon siap aku onten panyuwunan itu dituruti buatan Mas Putu napa mbak rakitang limang menit fragmen minak jinggong oh oke buatan apa-apa ini cekak mawon oke cekak supaya penjenengan yora apa yora kemrungsung waktune nyandak ning eling-eling Banyumasan dhisik apa gandrung dhisik? Eling gandrung riyen mawon menapa? Gandrung riyen? Minak jingga napa gentra? Minak jingga apa gentra? Minak jingga. Minak jingga. Miring penak ya wis jeng gentra wis do jeleh. Ki nganggo kentongan kayak ketoprak RRI sing lawas apa sih anyar? Penak sih anyar nih aku. Heeh. Nah, pasan iki suarane gede. Gede. Turu turu. Turu. Eh, apa-apa baleni baleni. Baleni. Kentrongan turu. Kuwi sing lawas. Turu turu ngono. Kok ora patiyo cetha aku. Mas jenengan Mas Dalan jenengan cetha mboten? Cetha aku lah. Pripun, Jal? Turuk. Turuk. Ora, nek Mas Dalan cetha cetha, nek jenengan coba cetake meneh. Nah, kowe mesti mbayangke sing ora-ora kowe. Baleni meneh. Iki kentrongan. Aku ora yakin baleni neh. Turuk. Turuk. Turuk lho. Kok beda karo Mas Dalan le turuk-turuk mah? Beda karena usia setara SMA kok. Kupinge sih. Si jelas, aku sing anu sing anyar wae ya. Si anyar wae lawasan mau deni. Turuk, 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 godhong waru bolong-bolong iki ana wong ayu kok aja nyunguyang-nyunguyang ngono ki ta goblok siut centut rakate jemblem ngono iyung-iyung-iyung wae ta puyengan ngopo lek kok sajake kok mbok ya ora muni lek ngono lah ya nek bojone kadang ya celuk lek kadangan ya piye ngono ta. Lek kowe nek isih sore. Lah terus apa? Nek wis bar subuh kae ora lek ngono. Apa? Pakde ngono. Ketuan. Heeh, kowe nek ngundang aku ora lek nanging pakne. Aku ngundang kowe bune ngono. Ya, piye pakne? Kene numpak kene. Wis isih sore kok numpak iki piye? Ibune. Piye pakne? Kene mlebu kene. Mlebune ngendi? Ning kamar kene. Kowe ngladen ana karo minak jingga ngono. Senadyan aku ki bojomu ning aku ra ngono kuwi, ora duwe pikiran ngono kuwi, pakne. Ora mesake. Lah aku ki ora kowe pancen wanita sing sangat kejam. Aku ra jam. Aku ngendangi kowe pirang tahun ngono. Tanpa kowe niteni karo labuh labetku. Aku ki ora kejam ya, Pak Ni. Kok arep tak gandrung nganggo sinom gro-gro asem. Engko nek sinom parijoto ndak kesuwen ngono. Aku ki ora kepiye. Raras ruming suara. Nira hang lam lamim tak tak gentang deng nang ing ing ning ning nang dolah
iki agek latihan. Oh, iki latihan, heeh. Oh. Tiwas aku arep kabur mergo mbok gandrung. Nanone nonangji, nanonanonane nang honge inge. Tah tah lak kublak untuk. Mas Rani rasa gameli bedi gameli iki wae. Lah wis patut iki. Nek ora nek wong biyen iki latihane ya nang panggung ngene iki. Oh, nggih. Baleni, baleni. Kowe gelem mong latihan. Aku ora gelem, Pak Ni. Apa sebabe kok ora gelem karo aku wedi. Nek kowe wedi ling latihane karo mengkurep. Rupamu elek banget. Aja nyawang rupaku. Lah nek pas ngono kuwi terus aku arep nyawang sapa? Lah ya kudu nyawange ning dhuwur. Le mung latihane tok sambi merem karo udut. Alah, ya ora pati apa enak. Aku wedi tenan aku, mah aku. Raras ruming suara nira ang lam lam mi droning ati wes aja nyerah nyerah iki malah ngatur ngatur ngene wae iki ya ngopo wes to Pak Ni saran kung nuting wi Rama mung sira kang dadi ati. Kowe gelem ngladeni aku ngono. Aku wegah aku mah. Aku tresno kambek kowe. Aku ngerti Pak Ne, sampeyan iki bojoku ning aku wegah ngladeni kowe. Kok kowe muni Kanjeng Adipati Minak Jingga ngono. Ya ampun ta iki ki. Ora ngerti Adipati Minak Jingga kuwi. Aku ngerti nek kowe ki Adipati Minak Jingga, ning aku rasem mosok Adipati rupane ala ngono kuwi. Ning kowe ora ngerti tegese Minak Jingga ki apa? Apa Minak Jingga tegese? Minak Jingga kuwi miring penak jengking monggo. Miring ya main jengkem mah jengking orang seneng aku nih rasa seneng ya rasa seneng hati-hati mah lipir pernah aja nyerah-nyerah no noti barangnya yang ngomong ngomong apa kok gila nih ya ampun amit-amit jepang bayi kok bisa donek isi perawan aku isi perawan aja mbok duleki ngono kuwi waduh kurung diapak pakai mbok duleki ngono kuwi kayak malah dimbos-bos ih jijiki banget tau wong iki kok orang nganggo bahasa Inggris Kelapa muda demas loro laganon no koto aduh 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 Minak Jingga anggere weruh bokong menut-menut kaya kaya arep tak susrup-susrup kok. Padake apa wae disusrup. Kok ya aku weruh kempongan. Apa? Weruh kempongan. Kempongan? Arep tak kenyut-kenyut. Kok malah gilani? Mas Ros tulung aku. Tulung aku. Iki iki lho kempongamu. Gila tenan, aku ora nafsu karo kowe. Ora nafsu piye? Aku ora nafsu, elek banget. Kowe mengko tak ajari nyelumbat kambil. Aduh males. Nek pas ngambung aku untumu kuwi kepiye? Mengko le ngambung tak tutupi nganggo tisu. Kok malah tutupi? Ya kecantel tisune. Ora apa-apa malah kena nggo titikan sesuk-esuk. Kan sing Adipati niki saene disengket lin nyengket ngangge niki. Ngene tak sengket. Kok malah iki Mas Dalang marahi sing ora-ora. Ngene tak. Jan. Aduh, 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 aduh. Loro nang go ngene iki.
wong ayu-ayu kok metu linjone. Loro nek ngene iki aja nggo aret, aku ora seneng nggo aret. Ora nganggo aret. Aja kelaran, bler, ngerti ora? Mbak Karinem iki nek nganggo aret gemang aku tulung jukukno terong. Engko tak oseng-oseng. Kok malah gilani banget iki. Wes meh nut. Oh, malah teman-teman bokongnya ngapa? Kelemota undut gampang. Wih! Cetut terkatan. Aduh! Kowe nek ora gelem ngladeni aku opo njaluk tak rudo peksa. Aku mah! Kowe mlayu tak oyak canda. Si kebangke amu papatke galangan sut. Gilani! Gelem ora kowe? Mau ora gelem aku? Gelem ora kowe? Aku ora gelem. Ayo gelem. Aku ora gelem. Mata puyengan. Mata puyengan. Cekap semanten Prahmen Ketoprak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ki ngene. Piye? Awake dhewe. Heeh. Nggih. Mong ki nemong. Mergo ki lakone dawa. Nggih. Heeh. Dawa. Nek ana luputku karo luputmu kepada Mas Putu. Nggih. Dalang Yusuf Amcori ya njaluk pangapura. Nggih. Semanten karo kanca-kanca penabuh kabeh. Nggih. Sesuk taun nguri to ta ngarep. Taun depan. Iki nganggo iki sing nomor 2 kasem ning pelok. Nggih. Heeh. Sinom meni gunjing ki nek pelok ya apik sesuk ben go sinau karo Mas Mas briefing riyen mugi-mugi Mas Yusuf Amcori sak kanca sedaya nggih pinaringan rahayu wiraja amin amin laris manis sehat laris manis yang terpenting jaga kesehatan wayangi murakabi marang sedulur telung pedukuan nggih punden jaten lan ngendi ki mau manukan manukan tansah manunggal sing arep purna tugas ya muga-muga pinarengan sehat cepak-cepak gawe kegiatan nggih mergo engko pensiun utawa purna tugas kene ra kegiatan jur nglokro nggih ora apa-apa wis tuwa heeh ora arep ngopo wis tuwa heeh isih ana tugas untuk masa depan merenahke anak putune nggih tugas anak putune dhewe yo anak putune tangga teparo nggih muga-muga kabeh warga telung pedukuhan pinaringan rahayu wilujeng murah rejeki tinebino ing suker sakit ayo di sak mentoro pamitan mundur supaya wayangan diteruske manggyo rahayu wilujeng rahayu rahayu parang madal pasilan mundur amin ya amin matur sembah nuwun sedaya lepat kula nyuwun maaf punten nggih Mbak dawuh sami-sami ngadina nggih Mas matur sembah nuwun ya matur sembah nuwun dherekaken sugeng kondur ya ayo nduk terus kelakone iya pak kondang ing prawadya bala samya saweka omyong swarane ing bendhe kobar gunang kawan tambur yang suling pepanden dalu tak pendira miwah kakondo mawarna warna pindha jalan Asri kawuryan grek-grek swarane ing kutha paneng rek magala anyola gandera ana bikarku milar om
kusuma tali tahat mulacan sota jinsik kan samaran kabeh kena kapurba mongjer yakso temahan ngurut saking pananggi lan kolong kekolongan bubar kang samya ningali tan kang usuk manjing utring gupit sanggan sangarup pro gandaka capon iku semanten sang rekyana pati jaya lengkara gawe sangjaning para wadya bala dampyak-dampyak mrembyah astane samyo bidal tumuju wonten ing pertapaning perenjek pring cendani pertapaning sang begawan gembung tanpa sirah nalika semana pangudas maraning driya mundur sang apate undang sang yo prajurit pendeperi swara nyongkol bar kurnang paskur tambur miang suling tepanden tuhu talu takler jolo tiyan pranyoto kawuryana asri